Yo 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 yo.
Oh sing mau piye yo? Mau piye kira-kira? Yo piye dong? Sing ngarep piye? Fokus yo Kang, fokus Kang. Semangat ki entuk ning aja bangeti lho. Wingi turu iki lagi gas iki. Ramakan latihan kok. Pak. Selamat malam, ini ada sedikit kejutan. Saya minta 2 sukarelawan boleh enggak? Cewek-cewek, cowok boleh? Cewek cowok boleh apa cowok kabeh? Cewek cowok, anak-anak enggak apa-apa. Monggo. Gue tak kayak hadiah loh. Dua gitu. Cewek nopo cowok, betul loh. Monggo. Enggak nih. Ya dia, Satus, sakit-sakit. Ayo boleh maju. Yo maju. Cepet-cepetan. Apa tangan buat kita. Niki, 2 niki. Karena harus ya iki. Napa? Paroan. Oh iya. Tapi maju riyen nggih, Pak nggih. Mau ora ketoke duit ora maju. Wis tok wis sempet wis. Yo ki aja tapi lho nggih. Maju. Nggih. Monggo. Yo udah Jawa. Pimpin. Maju. Maju mriku mboten napa-napa. Lagi. Yo. Ready rata. Kita kaya apa mate. Mate apa? Oke Jawa. Ayo berkata-kata suka. Dan uripe ayo tentramu mulya. Kita kaya apa bawa dewa. Onde Jawa, ayo para kota sing besar. Ben urip ayo tentrem mulya. Ceritane wayang Ramayana ing negara Alengpati raja Diapa negara Anoman ning Anoman ora wedi getik Lanjut kok, wis. Lanjut. Arum. Ayo. Langsung yuk, tak delok.
semuanya. Kenongo malam hari ini sangat ramai sekali bolo. Yo, dalam.
dadi gedung saka Kopeng Bandungan Museum Kereta Api Monumen Nasional Palagan Ambarawa air terjun Semirang Wono wisata Bengaron Panjen Nyoto Kabupaten Semarang sesawangan katon endah dipeni wis kadulu Soekarno jroning alon ae Sinaran karma mawon mawurahan Puswane wong lanjang Riya pebrontong